Setyaki wonten ing balon. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budhal ingsun kawanan Maja Gusti Aka apa Dristica pramting jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setija Setyaka ayo budhal dina iki monggo kula dherekaken Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati. Durung suwe barisaning para sata Kurawa budhal saka negara Ngastina. Katrenjo iki lakune Setyaki dasar para nyata Kartomarma. Ya, pancen bener. Ana wigati apa dene kowe ngirit sawadya segelas papan liwat dalan kene. Setyaki ana maran. Aja takon karepku ayo minggir. Iki wadi tumraping sapa wae yen kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumuruping banyu. Lho, gedhe sujanamu apa abamu? Oleh baca turaleng ruda paripeksa. Kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Keparat padha karo kowe ngiwakake para sata Kurawa. Setyaki, kowe karaku ora ana perkara. Gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Setyaki babu. Mesti anggere Kurawa budhal menyang ati papan ketemu karo Setyaki mesti badhe pasulayan. Pancen tak jarak kaya mengkono. Ora minggir saka harapanku. Ora bakal minggir tekan jaman apa wae. Yen ngono aku yang bakal nyingkirake kowe. Ayo yen pancen bisa singkirno Setyaki ora minggat tak tebak dadamu. Ambyar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning pati Hartomarma. Jono malah